Ngono kadang bodoh. Ada istri sing ora nyuwun ngapura ning suami. Wonten sing dereng nyuwun ngapura ten garwane. Ibu-ibu wonten sing dereng nyuwun ngapura ten bapake. Ana wonge klambine putih. Wis aku ora njaluk ngapura bojoku. Lha ngapa? Isin. Njaluk ngapura kok isin, njaluk dhuwit nganti mewek ora isin kok. Aneh wong wedok kuwi. Hoi. Hoi. Sampeyan ku aneh. Enggak ada salah kalih bapake mboten. Enggak ada dosa kalih bapake mboten. Lah iya kok ora gelem njaluk ngapura. Kadang ana njaluk ngapura karo mlaku. Bapake lenggah kursi mek mlaku ngene. Sepurane. Bapake lenggah. Ndoprok. Cium tangan suami. Ya. Selawase aku labet, selawase aku labuh sampean ya. Akeh salah, akeh lupute, aku nyuwun ngapura ya. Mesti nangis bojomu. Stop Dek, stop. Hop. Aku ora kuat. Ampune ababmu. Nyuwun ngapura kok isin, kowe nek ora di ngapura karo bojo ora entuk ridane bojo, ora entuk ridane Gusti Allah. Eling-eling Bu niku. Mula sing nomor 3 wa mut'aimil jian. Belajar dadi wong lomo. Nggih? Belajar dadi wong lomo, sifat-sifat pelit niku diilangi. Wong pelit niku ora bakal iso mlebu swarga. Titenono sok yen sampean badhe ten swarga niku ten pintu swarga niku enten tulisane gedhi anti muharramatun alal bakhil. Kamu surga diharamkan bagi orang bakhil. Wong bakhil senajan ahli ibadah kaya apa, ketolak kabeh ibadahe. Naudzubillah. Aja dadi wong bakhil. Nah, sing nomor 4 was-shaimina fi Ramadan, mudah-mudahan semuanya lulus. Akeh ndi lek maca Quran karo rasan-rasan. Ayo sing nom-nom kuwi akeh ndi nek wiridan karo HP-nan. Akeh ndi nek zikiran karo pacaran. Ibu akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel. Umpama digambarno hayawan niku kados nun sewu uler. Uler wana tok. Ki ulere nganggo BH. Lho, uler niku rak simbole kewan sing elek. Gilani, jijiki, gateli, sumber penyakit. Nggih napa nggih? Uler niku mboten ngopo-ngopo, meneng tok niku lho ngrusak. Nempel tok mboten ngopo-ngopo, ngrusak niku uler. Nempelno kulit, kulite keroken, gemberodok gatelen. Nempelno godhong, godhonge bolong-bolong. Nempelno tanduran, tandurane gering. Nempelno buah, buahe bosok. Nempelno untumu, nek untuku ora. Untumu krowok. Mulane ana wong kok senengane ngrusak, resek, gawe rusuh, angel dijak apik, biasane rak diarani oh uler. Pripun Wonokerto kulon mriki wonten ulere napa mboten? Nggih, kula ngertos sakniki ulere nembe kipas-kipas. Langsung diselehke kipase. Pramila uler-uler Wonokerto niki wulan Ramadan kepengker diperintah riyadhah, tirakat, poso dengan berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Entung niku poso.
ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Jenengan nate sumerep ana entung rabenan? Halo? Harapane selesai menjalani proses ngentung keluar mboten wujud uler meleh, berubah semuanya menjadi lebih baik, namanya berubah wajahnya. Ayo tuh sayang nyaut, namanya wajahnya, bentuknya, modelnya, makanannya, tempatnya, perilakunya tambah elek apa tambah apik? Tambah apik. Dulunya uler, ora ana wong seneng uler. Cobi misalnya jenengan pas ngumpul ngeten iki terus kula uncali uler 2 kilo, piok, bubar. Tapi begitu dia berubah jadi kupu-kupu, indah. Semua orang suka. Asalnya melakukan gremet, sekarang terbang. Gini apa nggih? Loh, ini simbol ketinggian derajat. Asalnya nalika tesih uler niku gremet. Selesai ngentung dadi kupu-kupu, terbang tinggi. Simbol ketinggian derajat. Jadi rampung ngelampai ibadah Ramadan, derajate kudu saya dhuwur. Tadinya ngerusak, begitu jadi kupu-kupu manfaat, membantu proses pembuahan kembang iso dadi woh. Niku prosesnya dibantu kupu-kupu. Disike leh mangan sembarangan, ngawur, ngerusak. Bareng wis dadi kupu, leh mangan selektif. Hanya mau yang halalan thayyiban, sari-sari kembang. Mboten sembarangan leh mangan. Sampeyan nate ngerti ana kupu mangan telek? Mboten. Leh mangan wis ora ngawur. Asale gilani, jijiki. Sekarang indah, semua orang suka. Simbol keberuntungan. Uang ketinggal kupu niku seneng, malah wong Jawa omah dileboni kupu niku jarene arep entuk rejeki. Omah dileboni kupu jarene arep ana tamu. Duwe anak wadon wis gedhe kok urung entuk bojo, omah dileboni kupu seneng. Lho Nok, jodohmu meh teko iki Nok. Omahe wis dileboni kupu. Ning ya sabar ya Nok, kupune rupane kok ireng. Ketoke bojomu kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, di luar Ramadan kula sampeyan ki langkung kathah eleke tinimbang apike. Ki umpama digambarno pari, gabah niku akeh sing ora ana isine timbang sing mentes ana isine. Cara Wonokerto gabah sing ora ana isine niku napa namine? Gabuk. Umpama gabah nun sewu kula sampeyan iki akeh gabuke timbang mentese. Nggih napa nggih? Kok rapati semangat ya? Salate gabuk. Ayo nyaut, salate, posone, zikire, ngajine, sholawatane, sodakoe. Ampun nesu kula arani ibadahe gabuk. Nyatane ya tenan. Kula sampean ki salate gabuk. Salat nggih ming sing fardhu mawon niku. Salat-salat sunah nggih jarang banget.
Sholat fardu mawon kadang-kadang sedinyang, harusnya sehari 5 kali dirubah jadi 5 hari sekali. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i kroyoan lillahi ta'ala. Rata-rata ngapunten sing rawuh ten mriki niki salat tak mung fardhu tok to rata-rata. Rawatib qobliyah ba'diyah ya jarang. Enjing ya jarang salat duha. Ba'da maghrib malah mboten nate salat awabin. Langkung-langkung salat taubat, hajat, tahajud, witir jarang banget. Kamangka nek bengi ya ngelilir ya tangi. Ngapa? Lho nguyuh. Bubar nguyuh kuwi napa terus salat? Mboten. Napa? Turu, berarti ra cewek. Ayu-ayu jorok. Bar nguyuh kok langsung turu, ya cewek sih. Nek bar cewek nembe kok turu ra katokan mbah ya. Ngapunten, jarang banget sholat sunai. Meng sholat maktubah niku lho 5 waktu, meng sholat fardu itu pun maaf. Ndak mutu, ndak kualitas. Le sholat ya ora khudu, ya ora khusyuk. Rata-rata sholat mburu cepete. Syukur ngelakoni kewajiban. Halo. Mriki kalau wingi Ramadan le traweh nderek sing 8 rakaat napa kalih dosa? 20 napa 8? 8 napa 20? Nggih sami 20. Oke. Ngoten niku jenengan nderek salat tarawih mestine 20 rakaat. Bareng pun tuk 12 rakaat. Ngoten niku atine sampean kepingine salate tarawih ora wis-wis apa ndang wis? Seneng sing suwe apa milih sing cepet? Ramutu ra kualitas. Ki arep khudu arep khusuk ki angele ra karuan nggih napa nggih? Ngaku ora ngaku wong Wonokerto kulon ki le salat 99% ngelamun. Walaupun leh nglafatke niat wis difasih-fasihke usul. Usul. Leh takbir Allahu Akbar. Cobi mangke lek mun kabiru alhamdulillah katsira subhanallah bukrata wa asyila wis mblayang tekan pundi-pundi ki napa nggih? Padha. Mulane ki arane salate gabuk. Ngajine ya gabuk. Pengajian wae milih-milih kok. Gelem mangkat ya ndelok-ndelok sing ceramah sapa. Nek sing ceramah disenengi ya mangkat, dan nek sing ceramah ora disenengi ya gah. Apa maneh ge awan-awan. Lha ngene iki najan awan-awan, panas, uyel-uyelan mangkat, soalnya sing ceramah ki wis apa. Lha kuwi arane ngajine gabuk. Zikire yo, ayo to nyaut zikire yo gabuk. Mboten nate zikir kok nganggo pikiran, ati, jiwa menyatu betul-betul nyambung karo Gusti Allah. Gek dijak zikir rada suwe sithik es ngersula. Sikile lara sing sembujung, sila metungkruk miring nengen miring ngiwa. Apa maneh sing wis kena asam aurat kuwi. Cobi jenengan letangi turu kae mulet astagfirullahalazim alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilahin nusur. Apa aduh awal kabeh sing ndi
Sedekahe ya ngeten iki misale enten kardus keliling nggo narik infak kanggo TPQ An-Nur. Jenengan ki yo nggo dhuwit ana sing 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000. Sing jenengan cemplungke sing pira? 1.000. Kok iso kompak ya. Duitmu 1.000 ki ana loro, sijine jeh anyar, sijine lungset, sing mbok cemplungno sing ndi? Mulane rupamu lungset-lungset. Kuwi jenenge gabuk. Kowe kadang ki rampung panen, ki dagangane laris, bathine akeh. Ana wong ngemis ora diparingi malah diilok-ilokne. Mrene maneh langganan. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana. Iki wonge nganggo kudung coklat. Ana wong ngamen ora maringi padahal wis sopan lho. Cek nembe diunekke gitare. Permisi, jreng, prei. Aja guyu kelakuanmu yo ngono kuwi kok. Gabuk. Wong TPQ arep gawe pengajian, arep gawe acara wisuda, arep gawe acara syukuran, khataman Quran. Lho, ngoten niku ditarik iuran, ditarik anggaran, ditarik dana, grundel. Kamangka wali santri lho, kamangka anake yo ngaji no TPQ An-Nur, ning wong tuane ditarik iuran gawe acara haflah, gawe acara syukuran, grundel wonten apa mboten? Wonge teko? Ya kuwi wonge jawab kuwi. Posone yoga buk nun sewu urip ket biyen nganti tekan saiki nglakoni poso ya ming Ramadan. Kuwi wae lek awan kae wudu kemu banyu kae ya karo dilek sithik-sithik. Mbah. Tarwiyah Arafah ya ora tau poso. Tasu'a Asyura ya ora tau poso. Wulan Rejeb kae ya ora tau poso. Senin Kemis ya ora tau poso. Ayyamul Bid dina-dina putih, dina padang bulan tanggal 13, 14, 15 Komariah ya ora tau poso. Padahal ustad lho kuwi. Sapa ngomong wong eno panggung? Berarti iki. Mula mbok yo ditambahi paling mboten poso Senin karo banter to sayang, poso Senin diusahakno yen dina Senin nyenen, yen dina Kemis ngono. Poso Ramadan wae ya ora mutu, ora kualitas. Maksude pripun? Lah poso ya ming ngono-ngono kuwi kawit mbiyen. Wong posone iki ming sekedar ninggalke sing batalke secara syariat. Ngono tok. Mbok ora digatekke aku. Puasa itu hanya menahan diri dari yang membatalkan secara syariat saja. Yang penting orang mangan, orang ngombe, orang ngono kuwi. Pikirane ora poso, mripate ora poso, kupinge ora poso, irunge ora, cangkeme ora, tangane ora, wetenge ora, sikile ora, atine ora. Puasane sampean ramik ngono kuwi tok. Yang penting menghindari yang membatalkan secara syariat. Apa itu? Nah, yang membatalkan secara syariat itu hanya memasukkan atau kemasukan
atau dimasuki 3 benda. Lho sing batal nih kan ngelebokne utawa kelebon utawa dileboni 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Lho sing batalke poso secara syariat rak ming kuwi to. Memasukkan atau kemasukan atau dimasuki 3 benda. 1 benda padat, makanan, apapun bentuk dan jenisnya. 2 benda cair, minuman, apapun model bentuk dan jenisnya. 3 benda gembuk-gembuk kenceng. Sosis. Yo ngono kuwi. Loh. Lah poso ra mek ngono kuwi tok to. Halo? Ya Allah ra digatekne. Lah poso meng trimo ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Sekedar ora mangan, ora ngombe, ora hubungan intim suami istri. Lah poso meng ngono tok, nuwun sewu. Poso nek meng trimo ngono kuwi, wedhus ya iso. Ora wong Wonokerto kulon tok wedhus ya iso. Sampeyan yen ora percaya, golek wedhus sedina mulai fajar nganti tekan maghrib, aja wenehi mangan, aja kei ngombe, aja dikumpulke wedhus lanang karo wedhus wadon supaya ora rabenan. Poso kuwi wedhus. Mula wong Wonokerto kulon nglakoni poso kok ming trima ora mangan, ora ngombe, ora rabenan, berarti padha karo ngomong wedhus kok karo ngingeti aku to. Lho, nyatane ngapunten pikirane ora poso. Wong kadang-kadang poso kok pikirane ra karo-karuan, berpikir yang negatif-negatif, itu berarti pikirannya ora poso. Rungokno sayang. Matamu kuwi matamu yo iya. Sok-sok yo ora poso, matamu bareng kuwi. Ora mataku yo iya. Ora poso. Cobi to. Lah wong poso kok mripate nggo mentelengi HP, gek sing dideleng kuwi konten-konten sing nyenengke. Ora krasa luwe, ora krasa ngelih, ora krasa ngelak. Ngerti-ngerti maghrib. Yen ora ngono wong poso-poso kok ngabuburit, gek nonton barang sing nyeneng-nyenengke, nilai puasanya kan jadi hilang. Karena matamu kuwi iya mataku bereng memandang hal-hal yang menyenangkan ning atimu, akhirnya ora krasa yen ngelih, ora krasa yen ngelak. Nilai puasanya kan jadi nggak ada. Wong seharian iki dolenan HP seharian, ngerti-ngerti maghrib, mana nilai puasanya? Padahal di antara hikmah puasa itu supaya kita itu merasakan derita. Ngene to rasane dadi wong melarat, dadi wong ra duwe, seperti ini ya lapar, seperti ini ya dahaga, seperti ini ya menderita, biar punya kepekaan sosial yang tinggi. Lah matamu kuwi nek cobi nek poso kae akeh ndi leh nggo ndelok tulisane Quran karo nggo mentelengi HP. Ya ngono kuwi matamu. Lanjut. Cangkemmu kuwi ya ora poso. Ngapunten nggih, wong Jawa Timur muni cangkeme biasa. Lek cara mriki kan tabu nggih. Soale mriki halus, cara mriki kan congor nggih. Napa? Ngapunten, oh cocot ya nggih. Pangapunten. Ampun kaget. Anwar Zahid dikit biyen wis ngene iki omongane. Tapi nyatane sampai saiki ya panggah laris. Pangapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Cangkem kita, lesan kita itu seringkali ndak puasa.
Wong poso kok sik ngunek-ngunekke wong. Wong poso kok sik ngomeli bojo. Ae kae wong rondok lemu kali. Poso kok ndermimil wae lambene. Wonten apa mboten ngoten? Rata. Berarti kan ora poso. Mung sak weruhe mripate diomongne, sak krungune kupinge yo diomong. Poso kok nesu-nesu gek ngomel-ngomel. Kupinge yo ora poso, nggo ngrungokke barang sing ora genah. Tangane yo ora poso, sikile yo ora poso, ramutu posone. Wis. Mula ibarat nggih. Ibarat gabah kuwi gabuk. Lah gabah kok gabuk? Akeh sing gabuk timbang sing mentes. Kuwi nek cara didol payu larang napa murah? Sing banter larang napa murah? Lah Wonokerto kulon ki murah. Lah gabuk kok akeh sing gabuk daripada sing mentes, regane murah. Mula yen pengen larang kudu gelem diproses, diapake, digiling. Gabahe kuwi kudu gelem diproses, diselep, digiling. Ya suwe saulan kok. Ya panas, ya lara, digiling. Mula jenengan Ramadan dikon poso dalam rangka digiling. Dikon taraweh, witir, tadarusan, iktikaf dalam rangka digiling. Lara, ya saya rekoso wong digiling. Tapi kalau mau menjalani proses itu keluar dari penggilingan gak rupa gabah, dadi napa? Dadi napa? Beras, regane mundak. Sing banter regane mundak, larang, warnanya bersih. Ya nek sing remek, tapi kan tetap beras, namanya menir. Halo? Kuwi nek gelem digiling, gelem diproses selama Ramadan. Dadi beras. Yen wis dadi beras, warnane ya mundak apik, bersih, putih. Terus regane nggih mundak larang. Mula wulan Ramadan niku kanggo nglarangke regane wong Wonokerto kulon ben regane tambah larang, la'allakum tattaqun. Yen sedulur-sedulur kula Wonokerto mriki kok lulus dalam menjalani proses Ramadan, derajate saya dhuwur, regane saya larang. Mulane bulan sesudah Ramadan disebut Syawal. Itu artinya berkembang dan meningkat. Kita dituntut untuk berkembang dan meningkat, meningkatkan kualitas diri, meningkatkan prestasi ibadah, bukan meningkatkan berat badan. Soalnya aneh, wong Wonokerto kulon ki sadurunge Ramadan kae bobote meng 55 kilo. Bodho entuk 3 dina ki bobote dadi 72 kilo. Ana wong RT 3. Bukan peningkatan kualitas diri, malah peningkatan berat badan. Nah, peningkatan di bidang apa, Bapak Ibu para jamaah, yang akan kita dapat kalau kita lulus menjalani proses Ramadan? Paling tidak peningkatan di bidang takwa. Karena memang tujuan utama ibadah puasa di bulan Ramadan itu la'allakum tattaqun,
agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Orang bertakwa ini yang paling disayangi Allah, paling dicintai Allah, berhak mendapatkan rahmat dan ridha Allah, serta disediakan surga baginya. Jenengan lek maos Quran kapan bicara tentang surga niku make endingnya uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, berarti wong Wonokerto kulon diperintah ngelampahi ibadah Ramadan niku sebab wong Wonokerto kulon kuwi sedaya badhe dilebetke swarga. Niki tesih rencana. Jenengan derek program niki napa mboten? Kok gak semangat ya? Jenengan derek program swarga niki napa mboten? Lah, mula sing lulus leh ngelampahi Ramadan wingi insyaallah kelebet ten gene programe Gusti Allah niki. Nah niki kula badhe ngaturaken sing wonten kaitane kalih TPQ An-Nur. Kaitane karo wong-wong sing lulus ngelampahi ibadah Ramadan, mangke wonten hubungane kalih TPQ An-Nur. Bapak Ibu para jamaah, rungokno to? Kuatah hasil yang kita dapat dari madrasah Ramadan. Di antaranya niki, wong sing bener, wong sing lulus Ramadane niku dikangeni swarga. Jenengan kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong papat. Wong papat niki api-api. Banget. Saking apike wong papat niki nganti dikangeni swarga. Ana wong nang dikangeni swarga niku kan mergo saking apike. Wong papat niki. Dadi wonge pengen mlebu swarga, swargane ya pengen dileboni. Dadi pas sing siji pengen mlebu, sijine pengen dileboni. Neng kelakon tenan undahne senenge, mendah kepenake. Sing siji pengen mlebu, sijine pengen dileboni. Nang keturutan ngono mendahne ya senenge. Umpama sijine pengen mlebu, sijine ora pengen dileboni, ya ora penak. Sijine pengen dileboni, sijine ora pengen mlebu, ya ora penak. Iki sing siji pengen mlebu, sijine pengen dileboni. Lho, wonge pengen mlebu swarga, swargane pengen dileboni. Padha karo ana tamu. Tamune ku pengen petuk sing duwe omah. Sing duwe omah ya pengen petuk tamune. Petuk tenan. Seneng banget. Nggih napa nggih? Rangkul-rangkulan, gabyuk-gabyukan. Kaya ngene iki lho. Sampeyan pengen ketemu kula, nggih napa mboten? Nek mboten aku mulih neh. Kula ya pengen ketemu sampeyan. Petuk tenan. Seneng. Soalnya ono tamu niku pengen petuk sing duwe omah, tapi sing duwe omah ora pengen petuk tamune. Wonten tamu nagih hutang, tamune pengen petuk sing duwe omah. Ndonga muga-muga petuk, muga-muga petuk.
Sing duwe omah krasa wayahe ditagih. Ora pengen petuk, ndung. Muga-muga ora petuk, muga-muga ora petuk. Lah kok tibake petuk. Entamune seneng, uluk salam banter banget. Assalamualaikum. Sing duwe omah kaget nganti le jawab salam keliru. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki ndelok guyune kaya pengalaman. Sinten tiyang sekawan sing apik-apik sing dikangeni swarga. Insyaallah yen kula panjenengan lulus nindakaken ibadah Ramadan, kula panjenengan nggih termasuk wong papat iki. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga iku kangen, gandrung, kangen banget pengen dileboni wong papat nih. Jadi swarga niku kangen pengen dinggeni wong papat niki. Wong papat niki dikangeni swarga. Tesik ten donya tiyange sampun dikangeni swarga. Masya Allah. Berarti wong papat iki wis cap bakale dadi penduduk. Ya Allah, ayu-ayu budek. Wong papat iki wis dicap bakale dadi penduduk swarga. Wong sakniki tesih ten donya mawon swargane wis kangen. Sinten mawon? Setunggal talil Quran. Wong sing ahli maca Al-Qur'an. Wingi wulan Ramadan kula sampeyan kan dididik maca Quran ben dinten nggih. Terutama nek dalu masjid, musala, langgar kathah do tadarusan Al-Qur'an nggih. Jenengan nggih nderek sing ten griya nggih maca Quran. Ya weh sing wingi Ramadan do sregep le maca Quran, sakniki Ramadane wis keliwat, Ramadane sudah berlalu, leh maca Quran terus napa prei? Mula wau kula matur yen Ramadane lulus, insyaallah kula sampean klebet tiyang sekawan sing dikangeni swarga. Setunggal talil Quran, wong sing ahli maca Al-Qur'an. Mula leres putra-putrine jenengan dingajekne ten Taman Pendidikan Al-Qur'an An-Nur iki supaya dadi wong-wong sing ahli maca Al-Qur'an. Berarti dikangeni napa? Lho ora nyaut, dikangeni napa? Lah nek putrane dikangeni swarga, wong tuane ya katut dikangeni. Mulane Kanjeng Nabi ndhawuhaken wong tuwa duwe anak kok iso maca Quran, insyaallah wong tuane mlebu swarga. Tutukne nggih putrane leh ngaji ten TPQ An-Nur. Aja nganti motol. Mangke rampung ngik-ngik. Mangke rampung ngaji ten TPQ munggahe ten madrasah diniyah. Ngoten nggih? Mangke kula terusaken sing nomor kalih sik wa hafizil lisan. Sing dikangeni swarga melih wong sing iso njaga lesan. Ramadan wingi kula sampeyan digengken mengendalikan lesan, ra entuk ngapusi, ra entuk ngrasani, ra entuk fitnah, undat-undat, adu-adu, tumbak cucuan, ngomong kotor, ngomong elek. Mulai yen Ramadan wingi kok lulus, lepas Ramadan lesan kita sudah bisa dikendalikan dengan baik. Ketiga sing dikangeni swarga wa mut'imil ji'an. Orang yang suka memberi makan orang yang kelaparan, seneng maringi dahar wong sing ngelih, memberi makan orang yang lapar, tegese dadi wong lomo, suka menolong, suka membantu orang yang berkebutuhan. Ramadan wingi lak dianjurno ken ngakeh-ngakehke sedekah. Nggih napa nggih?
sampai dibang-bang kali Rasulullah memberi makan berbuka puasa bagi orang yang puasa, pahalanya sama kayak orang yang berpuasa. Maringi dahar buka wong sing poso kuwi ganjarane padha karo wong poso. Dipirengke mboten niki. Nomor sekawan, wassaimina fi Ramadan, sing dikangeni swarga yaiku wong-wong sing poso ing dalem wulan Ramadan. Wingi Ramadan nak sami siam to nggih? Ya Allah nyaut to sayang. Wingi Ramadan nak nderek siam to nggih? Insyaallah Wonokerto kulon sedaya dikangeni swarga. Wonten pinten kalau mau? Lho lali wonten pinten? Sekawan. Nomor siji, wong sing ahli maca Al-Qur'an. Nomor loro, wong sing iso njaga lesan. Nomor telu, seneng aweh mangan tegese loman. Nomor papat, wong sing poso ing dalem wulan Ramadan. Loh, keempat-empatnya insyaallah kita kemarin sudah dilatih, dididik sebulan penuh dalam madrasah Ramadan. Yen lulus sakniki wis kantun prakteke mawon, sehingga madrasah Ramadan yang dijalani sebulan kemarin, Syawal dan seterusnya niki wayahe praktek lapangan, hasilnya leh sekolah sebulan di madrasah Ramadan. Syawal dan seterusnya niki wayahe praktek. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak dan adik-adik seluruh jamaah yang saya hormati, nomor siji wong sing ahli maca Al-Qur'an. Disebut ahli niku kulino. Ahli niku tegese kulino. Mbah ra direken aku kok. Ahli niku tegese napa? Kulino. Nek cara mriki tukang. Ahli syuting. Tukang. Ayo tuh sayang jawab. Ahli ngecat, tukang. Ahli lukis, tukang. Ya tunggale tukang rasan-rasan. Berarti ahli, paham toh? Lah saniki diarani tukang maca Quran, ahli maca Quran niku le maca sepinten. Kathah pendapate ulama, tapi yang paling enteng mawon kula aturaken ten jenengan. Soalnya jenengan nek dikei sing abot wis akeh ora dilakonine. Sing paling enteng wong diarani tukang ahli maca Quran niku leh maos Quran tiap hari ndak kurang dari 100 ayat. Pinten Bu? Enteng, mboten 100 juz kok 100 juz. Nggih mboten 1 surat. 100 ayat. Pokoknya sampean le maca Quran saben dinten mboten kirang saking 100 ayat, sampean wis termasuk ahli maca Quran, sampean wis termasuk wong sing dikangeni swarga. Mulane usahakno ben dinten niku wonten maca Qur'ane. Saniki kathah lare-lare do nderek program ODOJ. ODOJ. One day one juz. 1 hari 1 juz. Lek nderek program niki ya lewat. Sak juz niku kliwat 100 ayat. Nggih napa nggih? Lek jenengan keberatan ya dikurangi sithik, one day setengah juz. Saya kabotan one day seperempat juz. Kabotan one day one lempir. Sedina sak lempir. Kabotan mati yo. Lha wong Islam model apa? Wong Quran ki pedomane. Quran ki undang-undange kok ora tau diwaca. Bu. Wong sing sregep maca Quran mesti dirahmati Allah. Wong sing sregep maca Quran keparek kalih Gusti Allah.
Wong maca Quran niku persasat omong-omongan karo Gusti Allah. Man arada ayyatakallama ma'allahi falyaqra'il Quran. Sapa wonge sing ngersakne omong-omongan karo Gusti Allah, maca Quran. Sampeyan nek kepengin omong-omongan karo Gusti Allah, maca Quran. Dadi maca Quran iki persasat omong-omong karo Gusti Allah. Niki kinayah, Bu. Engko sampean pas maca Quran terus anake ngundang, "Bu, sik to, Ibu sik omong-omongan karo Gusti Allah gitu." Ya ora ngono len jawab. Jenenge persasat kok. Semakin sering maca Quran berarti semakin sering omong-omongan kalih Gusti. Berarti deket dong. Iya. Siapa yang paling deket sama Allah? Ya orang yang paling sering omong-omongan sama Allah. Sapa kuwi? Wong sing sregep maca Quran. Sing paling parek karo Pak Camat sapa? Ya wong sing sering ngomong-ngomongan karo Pak Camat. Leres napa mboten? Ya Allah, wong sing paling sering ngomong-ngomongan kalih Pak Camat, berarti dia orang dekatnya Pak Camat. Yang paling sering ngomong-ngomongan sama Bupati, berarti dia orang dekatnya Bupati. Yang paling sering ngomong-ngomongan sama Presiden, berarti dia orang dekatnya Presiden. Yang paling sering omong-omongan sama Allah, berarti dia orang dekatnya Allah. Siapa? Wong sing ahli maca Quran. Orang dekat. Orang dekat. Mulane wonten riwayat tiyang sing ahli maca Quran niku benjang ten akhirat mboten usah bingung-bingung madosi alamate swarga. Ora usah bingung-bingung, ora usah gubuh-gubuh goleki pancere swarga. Nembe tangi saking alam kubur sampun angsal Sherlock. Terus dijemput panitia, dituntun, dibimbing, diajak ten swarga. Alhamdulillah wonten panitia sing jemput. Enak. Kula sampean kan mboten patek pengalaman daerah mriku to. Lah niki wonten panitia sing jemput. Alhamdulillah. Pengen mboten? Pengen mboten? Sregep maca Quran. Titeni kula, omongan kula titeni, benjing lek ten akhirat jenengan mboten dijemput kalih panitia swarga, mang padosi kula, tuntutan kula. Ngedabrus Abah Hanza. Aku wis sregep le maca Quran kok nyatane ora dijemput karo panitia. Mesti dijemput karo panitia sampean. Kok ketoke ora percaya ngono diomongi. Oh. Sing sregep le maca Quran. Mangke ten akhirat niku mboten gupo, mboten bingung. Liyane gupo, liyane bingung, bene sampean tenang. Soale sampun dijemput kalih panitia, diajak ten swarga. Alhamdulillah. Wong ahli maca Quran niku mempunyai kedudukan yang bergengsi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akrimu ahlallah fil ardi. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Awakmu no bumi iki nek ketemu keluargane Gusti Allah mulyakno. Para sahabat taklet. Halillahi ahlun fil ard. Napa Gusti Allah kagungan keluarga ten gene bumi niki? Naam. Lillahi ahlun fil ard. Iya, Allah duwe keluarga ning bumi. Sopo? Ahlullah humul ladzina yaqra'unal Qur'an. Keluargane Gusti Allah yaiku wong-wong sing sregep maca Al-Qur'an. Malah Kanjeng Nabi sumpah, wallahi man akramahum akramahullah. Demi Allah, sapa wonge mulyake keluargane Allah, wong-wong sing sregep maca Quran, mesti wong kuwi dimulyake Gusti Allah. Waman ahanahum ahanahullah. Sapa wonge sing ngremeh-ngremehke keluargane Allah, ngremehke wong sing ahli maca Quran, mongko wong mau diremeh-remehke dening Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu kula tanglet dijawab. Pengen keluargane bahagia napa mboten? Pengen keluargane barokah napa mboten? Pengen keluargane tentrem napa mboten? Wonten jamune.
nata maca Quran. Nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Quran. Sinari rumahmu dengan sholat sunnah dan dengan bacaan Al-Quran. Omah niku nek sering dinggo maca Quran bersinar, tentrem. Apa hubungane karo keluarga bahagia? Kula sering matur niki, kula baleni. Keluarga itu terbentuk dari dua pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Lah suami kuwi wong, istri kuwi ya wong. Berarti keluarga ki nggathukno wong ketemu kumpule wong karo banter. Wong lanang kuwi, wong wedok kuwi, suami kuwi, istri kuwi. Lah wong kuwi asline kuburan. Lho nggih, sing kula depi sakniki niki kuburan kabeh. Wong yang asline kuburan, kuburan pitik, kuburan sapi, kuburan wedhus. Jenengan nate dahar daging sapi? Nate, berarti kan wis ana sapi mati dipendemno weteng sampean. Ya Allah, ayu-ayu tibake kuburan sapi. Jenengan nate dahar daging kambing? Lah iya, berarti niku ana wedhus mati dikuburno weteng sampean. Dadi wong Wonokerto Kulon iki ternyata kuburan sapi, kuburan wedhus, kuburan pitik, kuburan tongkol. Malah saiki enek wong doyan nyambik, bekecot. Kuburan, kuburan kuwi sifate angker, nggih napa nggih? Mangkane ra enek wong turu kuburan. Mergo angker. Wong lanang kuburan, wong wedok kuburan. Mula aja kaget kadang ana wong ketemu bojone iso girap-girap wedi. Enek mergo ketemu apa? Sing lanang mulih ngono ku ora seneng, malah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya wis apik-apik lunga kaya mulih. Ya Allah Gusti, paringi kuat Gusti. Petuk bojo iso girap-girap wedi. Mergo napa? Ketemu kuburan. Ibu ngapunten, yen bapake nesu-nesu gek wajahe wabang mripate melorok ngono kae aja kaget, kuwi pas metu grandonge. Bapak nggih ngoten, ibuke kok nesu-nesu gek adak-adak niku pas metu mak lampire, Pak. Lah angkere kuburan kuwi ilang nek dienggo maca Quran. Para kuburan-kuburan sedaya. Nggih, wong lanang kuburan wong wedok. Wong lanang rabi wong wedok berarti kuburan ngerabi. Mangan bareng berarti kuburan mangan bareng. Lungguh jejer berarti kuburan lungguh jejer. Ngerakut kuwi berarti ya kuburan ngerakut. Lho kelon kuwi berarti kuburan ngeloni. Diteruske leh kelon ngono kuwi iso metu kuburan cilik ngono. Mbok kok ngono. Akhirnya omah iso bek kuburan. Lah kuburan kuwi angker. Angkere kuburan iso ilang nek sering dinggoni maca Al-Qur'an. Cobi to lek mboten pitados, enten kuburan sing terkenal angker ten pundi? Nggih khataman Quran. Mangke alon-alon angkere kuburan niku ilang. Wong lanang karo wong wadon kok nganti gegeran. Nate napa mboten, Bu? Alah jawaban to nate napa mboten? Kuwi asline ora enek masalah asline. Nek cara diselidiki tenanan, ora enek masalah. Eling-eling to sampean eling-eling. Wong masalahe kadang ya sepele banget. Lah kok tukaran? Pas metu kuburane angker. Wong nek rampung tukaran mesti getun nggih napa nggih? Ya Allah ra dikatekke aku. Kuwi mangke lek sering-sering nggo maca Quran, angkere omah niku ilang, Bu. Angkere omah niku ilang, akhire omahe tentrem. Mulane putrane niku nek mantun ngaji keng TPK ten griya kan ngonekke. Nah saiki kula pengen ngertos lare-lare sing sampun diwisuda. Ayo anak-anak. Lho kok malah arep nondi le? Oh arep no kuburan. Ayo anak-anak
Siapa yang sudah hafal juz amma? Siapa yang sudah hafal surat Waqiah? Siapa yang hafal surat Ar-Rahman? Halo? Anak-anak? Ada yang mau dapat hadiah? Ada yang mau dapat THR? Kok enggak ada yang ngacung? Ya udah kalau nggak ada, rupanya anak-anak ndak berani. Ini jenengan belum sholat asar, sampun jam gangsal kurang 10 menit. Kok iso dereng lho. Pokoknya pesan kula, bapak ibu ahli maca Quran, putra putrine ahli maca Quran, keluarga niku dados keluarga Qurani. Insya Allah keluarga itu keluarga yang dirindukan oleh surga. Diteruskan oleh maca Quran nggih. Nggih, orang ngerti artine rapopo. Kadang aku jane pengen maca Quran ning ora ngerti artine rapopo, diwaca terus. Mangke diparingi paham karo Gusti Allah. Senajan orang ngerti artine, mangke pelan-pelan diparingi paham. Padha karo ibu kalih putrane sing tesik bayi, dijak omong-omongan rak mboten paham to, Bu. Ya Allah. Aku kaya ngomongi patok. Ibu jenengan kagungan anak bayi, jenengan jak omong-omongan. Ngerti mboten jenengan omongane? Rapopo, jak ngomong terus. Engko suwe-suwe jenengan diparingi paham karepe bayi. Najan orang ngerti omongane ning paham karepe. Nyatane ibu-ibu paham kok karepe bayine. Ya toh? Wis wayah turu ngono moro-moro ngelilir nangis sampai kerencalan. Sikile mancal-mancal. Pipis ya nak ya. Berarti paham njaluk ganti popok. Mangkane ngelilir nah pipis kok. Diganti popok angler meneh turune. Entuk sak jam. Melek meneh. Nuwangi sampai teblek-teblek dodone. Ngelak ya sayang ya. Berarti njaluk pentil. Jeli pentil ya meneng kok. Paham. Sesuk ngono bayine kok nang guyu-guyu dhewe. Turu le nang guyu-guyu dhewe. Gelebak. Gelebak nengen. Gelebak ngiwa. Ngono ki ibune ya paham. Mesti ki njaluk adi ki mesti ki. Mbuh wong ngono paham. Padha karo ngene lho, jenengan ki wong Jawa, saben dina ngomonge nggih ngangge cara Jawa, basa Jawa. Terus jenengan urip no lingkungane wong Madura. Jenengan ora ngerti basa Madura, ora paham. Tapi dijak omong-omong karo wong Madura, gelem wis ngomong ae. Engko paling mboten jenengan paham karepe. Kula niku kula wingi nembe saking Hongkong, Bu. Sering kula ngaji ten luar negeri padahal kula ora iso bahasa Inggris. Kula iso bahasa Inggris mung loro, yes karo no. Pokoknya gratis yes, nek bayar no. Liyane kuwi ra iso. Lha aku nek dijak omong-omongan karo wong kono, mesti tak iyoni ae. Nyatane aku ya paham karepe kok. Bola bali undangan rono. 2 bulan sekali saya mesti ke luar negeri. Loh, malah ini enggak hampir tiap bulan. Ini besok bulan Mei ke luar negeri lagi. Nah, rumangsamu sing ngundang aku wong Wonokerto Kulon tok. Empo. Ngono lho, Bu. Ora paham ora apa-apa. Mulane ngene. Wong nek sregep maca Quran niku mangke diparingi kecerdasan ati karo Gusti Allah. Ana wong alim kok sregep le maca Quran, alim lesane, alim atine. Saiki ana wong bodoh ning sregep le maca Quran, ya tetep bodoh. Tapi atine landhep. Najan bodoh, atine landhep. Enten Bu,
Wong iki ora iso dalil wong pancene bodho. Kon nerang-nerangne hukum ya ora iso wong pancene bodho. Tapi sekali ngerti yen ngrasani kuwi dosa gedhe marake mlebu neraka, ora nate ngrasani, ora wani ngrasani. Kuwi jenenge bodho lesane, alim atine. Jenengan lak ngerti to nek ngrasani niku dosa? Sing banter jenengan ngertos to nek ngrasani niku dosa gedhe? Jenengan lak ngertos to nek ngrasani niku nglebur amal? Jenengan lak ngertos to nek ngrasani niku marake mlebu neraka? Lane jenengan lak mboten nate ngrasani to nggih? Tasik. Ya berarti bodoh. Ya Allah. Oh. Sehingga sing nomor loro, hafizil lisan. Kula sampean ken njaga lisan. Wong niku nek ahli maca Quran, insyaallah secara otomatis lisane terjaga kok. Jenengan kok kudu ngomel. Wong lanang gek ndablek pelit, wis kudu ngremus ae. Kudu ngomel ngene. Nggo maca Quran kok ora rasido ngomel. Kudu ngomele bojo yo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Rasido ngomel. Halo? Lho maca Quran iku ya kono nggo benteng, kersane lesan kita terjaga. Ngono lho, Bu. Bibirmu itu gunakan untuk baca Quran. Biar basah dengan ayat-ayat Quran penuh berkah. Daripada kau gunakan untuk mengerawus suamimu, menyelatu suamimu, melukai perasaan suamimu, menyakiti hati suamimu. Wes hatimu loro, pikiranmu kesel, ra entuk dhuwit malah entuk dosa. Ingat, suamimu adalah surgamu. Ridho Tuhanmu sangat ditentukan oleh ridho suamimu. Dan suamimu sudah bekerja keras, pontang-panting, gak tahu waktu, peras keringat, banting tulang, semua dilakukan pertentangan demi untuk mengetengi dirimu itu. Ngono kadang bodoh. Ada istri sing ora nyuwun ngapura ning suami. Wonten sing dereng nyuwun ngapura ten garwane. Ibu-ibu wonten sing dereng nyuwun ngapura ten bapake. Ana wonge klambine putih. Wis aku ora njaluk ngapura bojoku. Lha ngapa? Isin. Njaluk ngapura kok isin, njaluk dhuwit nganti mewek ora isin kok. Aneh wong wedok kuwi. Hoi. Hoi. Sampeyan ku aneh. Enggak ada salah kalih bapake mboten. Enggak ada dosa kalih bapake mboten. Lah iya kok ora gelem njaluk ngapura. Kadang ana njaluk ngapura karo mlaku. Bapake lenggah kursi mek mlaku ngene. Sepurane. Bapake lenggah. Ndoprok. Cium tangan suami. Ya. Selawase aku labet, selawase aku labuh sampean ya. Akeh salah, akeh lupute, aku nyuwun ngapura ya. Mesti nangis bojomu. Stop Dek, stop. Hop. Aku ora kuat. Ampune ababmu. Nyuwun ngapura kok isin. Kowe nek ora di ngapura karo bojo ora entuk ridane bojo, ora entuk ridane Gusti Allah. Eling-eling Bu niku. Mula sing nomor 3 wa mut'aimil jian. Belajar dadi wong lomo. Nggih? Belajar dadi wong lomo, sifat-sifat pelit niku diilangi. Wong pelit niku ora bakal iso mlebu swarga. Titenono sok yen sampean badhe ten swarga niku ten pintu swarga niku enten tulisane gedhi anti muharramatun alal bakhil. Kamu surga diharamkan bagi orang bakhil. Wong bakhil senajan ahli ibadah kaya apa, ketolak kabeh ibadahe. Naudzubillah. Aja dadi wong bakhil. Nah, sing nomor 4 was-shaimina fi Ramadan, mudah-mudahan semuanya lulus. Tuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Untuk sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, adik-adik santri TPQ An-Nur yang kita sayangi, yang kita cintai, kita doakan mudah-mudahan semuanya menjadi ahlil Quran, menjadi generasi yang solehin solehat, bisa menjadi wasilah bagi orang tua, keluarga dan masyarakatnya agar menjadi selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Sesuai dengan acara yang diselenggarakan hari ini, halal bihalal. Pertama, saya menghaturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin. Kullu amin wa antum bi khairin, kullu sanah wa antum thayyibin. Mohon maaf zahiran wa batinan, awalan wa akhiran, atas semua kesalahan dan dosa-dosa saya kepada panjenengan semua. Mudah-mudahan seluruh ibadah kita, utamanya di bulan Ramadan, diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang kembali fitrah. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang terus meningkat iman dan takwanya. Mudah-mudahan Ramadan yang baru saja kita lewati menjadi Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah lalu. Kita juga berdoa semoga masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa berjumpa dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi sampeyan ya kudu siap-siap. Siapa tahu Ramadan kemarin ini adalah Ramadan yang terakhir bagi sampean. Nek kula insyaallah sek suwe. Sampean kudu siap-siap. Sopo ngerti Ramadan kalau wingi niki Ramadan terakhir kanggo sampean. Tentu kita bersedih ditinggal bulan suci Ramadan. Kenapa sedih? Kesempatan untuk meraih pahala sebesar-besarnya, peluang untuk mendapatkan pahala yang agung dan dilipat gandakan sudah lewat. Kita masih bisa puasa, tapi pahalanya beda dengan di bulan Ramadan, betul? Kalau malam kita juga masih bisa qiyamul lail, sholat malam, hajat, tahajud, witir, tesih saged. Tapi ganjarane mboten sami kalih bulan Ramadan wingi, nggih napa nggih? Sampeyan tesih saged maca Quran tiap hari, tapi fadilahnya, barokahnya, pahalanya jauh jika dibanding dengan bulan Ramadan kemarin. Kesempatan untuk mendapatkan pahala sebesar-besarnya tahun ini sudah lewat, dan tidak ada jaminan kalau tahun depan sampeyan masih berjumpa dengan bulan Ramadan lagi.
Sinten sing saged njam